Nggih wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten wangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kowe Prabu Mandura mumpung gawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Kowe Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan gawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Kowe Prabu Ndrawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampean. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bayi akeh. Isin Setyaki Senopati Ndrawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nang nganti aku didukani Sinuwun Ndrawati ra iso omong aku. Monggo kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pethukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndrawati clorot. Eneng apa Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai. Kayak iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, Tekan kono-kono. Ayo karek ya wong seneng-seneng kaya kang ora. wis ayo. Iki mulai. Ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sih Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Ana dele aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndrawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndrawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Setyaki wis diniyati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka ngarep ruji Kyai gada wesi kuning. Dasar Pranyata. Kowe Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane mati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Gus. Setyaki, Setyaki. Nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak
Tanda tangan sih. Tanda tangan apa? Mbok iki sak ditanda tangani apa aku ya rendeng. Ayo Brono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Wis santai-santai wis kalau dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Manggil mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok tlonjonge tekan kono. Ora usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jenenge kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembut. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karkat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper? Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kalian kula. Kok Prabu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra.
Mila sawenika ngaten mawon, Kakang Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Urantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Urantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusu. Men ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Mesti krungu. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Kowe baliya, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sedadak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Kira tak tinggal lunga ning Ndarawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger nang peturon tanpa wah ambune pesinge kaya ngene. Kuwi gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Truk? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora aja ngundang. Petrus saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Diwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Ha muspra. Ki mau Sri Prabu kuali. Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki
koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petra, nek Petra iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Tru. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep golek senjata cakra piye? Apa ngongkon anakku meneh? Atur sikilku diklik kiwa tengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Omong jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omong ngeyel kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku terus. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning piperbak wae. Kowe tau ora napa nek wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konangan. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Gitu-gitungan. Ayo ta, Truk. Mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget kok piye apa? Telake wis ketukuran jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Telake paru. Matur nuwun ya Kang Guru. Tiba padha-padha. Sinuwun Durawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra kuwi pusaka, Tong. Tong tir tong kantong Petro anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara ya. Aku ora kuat tangi. Ha piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kan. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya atine ngapusi adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhewe langsung ngene berarti waras. Nek dhewe langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Ngene macetan. Tembangke apa piye? Ora ketang sepisan tembangke ya, Terus. Karo nggo tombo sayah. Oh, enggak. Nah, ya. Tembangke sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Heeh. Iki ana gambare Tatin. Lagi umbah-umbah. Ya, Tatin umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Ana gambare Ayu, lagi ngeplaki bojone. Milih apa? Milih sindane sapa? Komplit kae iki. Arek lho iki sing nomor 3 gambar Ika lho, lagi arep adus. Setel yo Kang yo. Lungguh menawi sine pas adus.
Buka meneh sing nomor 4. Lho iki ora Mbak Ria iki. Nganggo androk. Apa? Wah ya ora. Wah, nganggo tank top. Wah, iki buka meneh iki lho. Agnes iki lho. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi ngercoli kayu. Gila, lu ana meneh gila, lu Prastiwi gila. Wah, gleleng ta wondroke kedawan. Rangsrah lemah kaya kuntilanak. Ih. Milih siapa, Truk? Milih siapa? Ayo milih siapa? Aku sesek kengkering. Tapi dipateni apa piye? Kok ngewoke lho. Angel jaluk-jaluk. Tak kirim lagu men kowe anu men kowe waras. Sapa sing ru nembang? Kaya Mbak Ria ru nembang Mbak Ria. Diaturi nembang. Ah, men komplit engko ndak dikira Mbak Ria ngaturke apa men Petro iki lho, Truk. Apik iki, Truk. Mbok Ben, mutar Mbok Ben. Kena mau iso pesen apa jenenge? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong wae omahe ora iki. Omahe Petro karo dobong men modar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Nganggre bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal mikir ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Janeng ya ning talaka